Kenalkan, nami kula Elsa Nurfana Harisa saking SMA Negeri 1 Meragin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati PLT Kepala Sekolah Bapak Ajib Setio. Ingkang kinurmatan Bapak Devin Guru Basa Jawa. Kalih rencang-rencang ingkang kula tresnani. Ingkang rumiyin monggo kita sami ngunjukake puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung, ingkang sampun paringi rahmat lan hidayahipun saenggul kita sedaya saged makampal wonten ing mriki kanthi sehat walafiat. Ing sesorah punika kula badhe ngrembug babagan sedekah laut. Nanging sadurunge bahas sedekah laut, kula badhe bahas ngenani kebudayaan Jawi rumiyin. Kebudayaan Jawi kuwi budaya ingkang asale saka Jawa kang dianut masyarakat Jawa, khususnya Jawa Tengah, daerah istimewa Yogyakarta, lan Jawa Timur. Kita sedaya sampun mangertos kebudayaan Jawa menika maneka warna, kados wayang, batik, tari-tarian, lan liya-liyane. Saniki kula badhe mbahas babagan sedekah laut. Sedekah laut niku tradisi turun-temurun saka komunitas pesisir Pulau Jawi, pesisir kidul lan pesisir lor. Kegiatan iki nyediakake kebudayaan budaya leluhur saka leluhur lan nyuwun perlindungan agen ora ana budaya nalika maring laut. Sedekah laut niku salah sijine ana ing daerah Kabupaten Cilacap. Sedekah laut niku dilakono dening kumpulan wong miyang sedekaya Donat Senowo Kawan, Tegal Katilayu, Lengkong, Pandanarong, PSSC, lan Kemiren. Tradisi sedekah laut asale saka Komando Bupati Telu Cilacap, Tumenggung Jograwerdaya Telu, sing ndhawuhi para pinituwa nelayan Pandanarang sing jenenge Ki Arso menawi kanggo nugrahake Urban Segara Kidul bebarengan para nelayan nalika Jumat ing wulan Suro taun 1875. Lan wiwit Urban Segara Kidul bebarengan para nelayan nalika Jumat ing wulan Suro taun 1875 lan wiwit taun 1983 ditunjuk minangka daya tarik wisata. Sedekah laut diwiwiti saka ngarak ndas kebo, nguwang maring laut, lan rame-rame kaya dangdutan, wayang, lan liyan-liyane. Tradisi sedekah laut segera minangka warisan budaya agama leluhur saka penyebaran agama Islam supaya duwe keyakinan sing bertentang karo agama Islam. Nanging kejaba tradisi ritual alit segera duwe keyakinan duweni makna budaya sing ngemot lan ndadekake rasa solidaritas antarane wong. Mugi-mugi saged ndadekake rasa solidaritas antarane wong kanggo kerja bakti lan liya-liyane. Menika ingkang saged kula aturaken ngelingi babagan sedekah laut. Pramila cekap semanten. Kemawon atur kula pilih enten klentang kelentuning atur kula tansah nyuwun agunge ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali ini. Saya